Wis duwe bojo urung? Tenang? Awake duwe bojo urung? Campur sari seneng guyon. Ada SE Audio. Nggih, matur nuwun sedayanipun. Urung. Urung ta? Ki masih bawi lho. Nggih. Tak kira wis wong bare ngono kuwi kok. Bare ya ngono kuwi nyatane. Nggih. Njaluk dikemplang atene ya wong iki siji. Selera betah aku kudu nguyuh, kudu piye. Jane nyapa lho kok cincing-cincing mikit mau iki. Kudu nguyuh. Oi. Ya wong iki ora betah kok nyandi wong ngono ki. Aku tak rada ngadorene lek ngono. Ngado tapi engko tak goleki. Yo, monggo. Kowe sing nyanyi. Iki ku jalambekan iki lho Pak ngomong. Oh iya. Yo ya. Sido apa ora? Sudah. Dek, aku sing anu iki lho ya. Jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ilang manise aduh dadi ati selawase Tenan to? Kandhane ya. Kok tak go mulih ya awakmu? Maksudnya campur sarine kok apik ya? Aku arep ngundang soalnya. Pas ngono lho. Lah aku mau bawa mulih ngono digoleki. Goleki janji genah gone terus terang ae lho aku. Tak gawa ora yen golek ning maku. Oh iya ya. Nyilih. Nyilih tok. Mbek dilut. Padha ora kelong ya, Bet. Ya kelong. Endi? Kelong. Piyapane? Lah iku tak rucati kabeh priyo kelong. Oh iya. Bener. Ya. Monggo. Kula. Nggih. Jenengan mawon. Bareng lho. Ndang lek no. Ndak usah nyanyi lek ngono ya. Kowe kok karo aku. Oh nyanyi ki ora le linggo, ora nang critane nyanyi linggo ki ora. Lah aku ora penyanyi kok. Kono sing penyanyi kok. Penyonyo lek ngono. Lah aku mek pembantah. Pembantu. Oh iya. Monggo.
tok, rokok. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal liwati. Terasa jagat raya kali ngono bukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase. Aku kapan-kapan mbok kon jak karo sing sapa masing dia campur sari sapa ta? Sama. Hah? Kiron. Ron. Bapak S Kiron. Enek bapane ya? Ron. Bapak. Anu nomorku njaluk beta. Aku Nomorku njaluk beta piye to lek mumuni sak jane Mas iki. beta di nomorku kok kon ngei Kiron. Ya yo ngono sih kena nomorku gone beta lho. Piye lho sih? Nek aku digo beta kapan kae? Tak golek. Wis dibalekne apa orang? Hah? Wis dibalekne apa orang? Tak pengimbalane aku ben iso rono. Kaya ngono iki lho Lah, iya. saiki. Ya ngono ya Ron ya. Jalani lho Ron. Ya saurono to Om. Mbah aku Kiron sing diraro. Isamu yo mek kuwi tok apa tambah? Sama nih, ndak masuk ndak. Aku ngene lho Ron. Aku ki urung nek donya aku wis iso nyanyi lho Ron. Kemampuane mek nyidam sari apa tambah? Lho iya. Ngono kuwi ya Ron. Ngono iki lho. Coba. Ya. Aku kok selalu lho aku. Oh, bener apa-apa jebeber apa-apa. Tambahi duduh neh engko. Lek jebeber lek teles delek garing. Ya tak tambahi duduh. Duduhmu? Ya duduhe soto no. Tak kira duduhmu aku sak wayah kaya bet. Duduhe Mbak Beta sing ngene. Iki nyapa to bet? Kan mang guyu ae. Aku ki ya ndak dong lho ya Andi. Apa sing diomongne aku ya ora ngerti lah. Lah yo kok bahas teko duduh barang iki lho. Ketoke duduh sing ka beta duduhe. Duduhe sing seger duduhe Mbak Betanya kuwi. Oke to. Oh, wis Iki tau. suwi ora duduh ya bet kowe. Beh, ojo ngono Ya, ke ya, marah ya. ngono. Ayo Mas, aku Mas piye to? Mbak, aku kok selak Iya lagi nyatane lho. ndak apa-apa aku iki mang Mbak. Aku sing- Saya nang omah Mas. Oh iya. Iya. Masa ta? Iya. Oh bet. Lanang ya. Oh, oh. Dia telale. Nggih, iya. Guyu ae ka aku. Yo, Mbak. Nalika Sing. Jange cek karo wong banduwe. Atur nuwun, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun Kang Badolo. Nggih. Muga-muga sehat Golek selalu. samura. Oh iya no. No. Mah aku. Oh iki mek siji kabeh siji. Ora apa-apa, pas hidung nyewu-nyewu pas lho engko. Nggih. Tak omongi. Ojo ndelok barange sithik, Ah. tapi sing penting niate. Betul. Lan rezekine. Oke. Nah. Ngono. Sik tambani sik. Apa nih sih? Sik. Nek Anu kok aja njaluk bensin lho ya, Dek. aja lho, Dik. Anu dijaluk calo iki kok. Iki sik 5 Lho, juta lho iki. bener. Nah, iki. Mugi-mugi Sampun, Mbak, matur nuwun. rezekine lancar Kang Badolo. Amin. Nggih. Amin.
Mbak Ike matur sembah nuwun, kakangku, Nggih, matur terima sembah kasih. nuwun, Pak Lo. Mugi-mugi sehat selalu, sukses selalu. Nggih.